lo ni wong lanang kok ngeromet wae. Kok wong edok gak mesra-mesrane. Padahal kurang ngancani wae ya. Duit bojo kok ngamuk. Jadi mong ae. Tenang memang itu. Wah, ngerti ya gue. Aku pun mau wedi. Bojo dia lo ni wong lanang kok ngeromet wae. Kok wong edok gak mesra-mesrane. Padahal kurang ngancani wae ya. Duit bojo kok ngamuk. Jadi mong ae. Tenang memang itu. Wah, ngerti ya gue. Aku pun mau wedi.